ya nduk Dewi cebret ya role. Aku nek karo iki cebret kok lha piye. Iki ketemu niku ora mung ning wayang, ya ning campur sari, ya ning krawitane Pak ngabehi bancet niku, ya ning elektun, ning hotel. Hotel ngendi? Acara hotel musik apa kan Nduk? Musik klasik ngoten niku. Nah, jazz ngoten niku kok piye to? Karo genduk cebret iki. Ngadeg kok Nduk Cahaya. Yo ngadeg monggo. Kedap tresnaanku. Kelongane bayar Yasmin iki penak-penake metu ngene iki. Penak tenan ya, Mas. Tenan wis wayah kang wis para eruk ngene iki. Para esuk ngene iki. Mat-matan sing mriksani Kyai Sepuh ngematke iki apa merhati wayang. Nah, betul sekali, Mas. Ya, Nger. Hanya selendang biru, selendang biru, among ngenaki ati. Adike sinden. Adine sinden. Masih dalang. Masih dalang. Masih meneh ngrawit. Ngrawit nendang. Ibuke nyinden. Ibuke nyinden. Sak omah kok piye lho. Mula ya murah wong sak omah mangkat kabeh. Ya nyucukke to, Mas. Sedulur kabeh. Lah dalah ya kuwi. Alhamdulillah. Iki apa mul mau apa udu iki? Iya. Mula aku ngerti, Mas. Apa? Iki kok mula kok murah sedulur kabeh. Lah mula kok sampean larang marane ya wong liya tenan. Oh, ora wong liya, Mas. Iya saya. Bojone. Masuk kono meneh. Iya. Iya, iki. Apa iki? Oh, ngono. Iya, cedak-cedak aku kok meteng no. Iya. Iya. Itu tak rono. Rezeki. Yahene cek kene iki nggon duit kok, Mas. Iki tenan kok bentangan iki duit iki teko karepe dhewe kok. Ibu kene nek cetik geni wae nganggo atusan ewu kok, Mas. Nek nggonku kono 23.000, Mas. Tabung gas, Mas. Simpen sik ngersake lagu. Apa Lintang Asmara. Mbah sapa iki? Mbah Srini kalian Mbah Modin. Ya. Oh nggih, Mbak Tuti. Nggih ngajeng mriko. Badhe anu nembang? Arep nembang iki. Kuwi calon iku, Mas. Sapa iki? Iki calon Mbak Yuku kok ya. Iki mbakmu iki? Kuwi Mbak Yuku kuwi. Patute adikmu. Ya ben aku cilik ning gede dhewe kok ya. Lho Gung, anak-anak wis semangat Gung, garek kapan kowe Gung? Selendang biru. Selendang biru among ngenaki naradekan benten setiamu. Cengkokmu gitu. Cengkok iki lho Mas sing wajar iki ngantek 3 minggu. Iki wong nek seneng karo cengkokmu iki tenan, Bro. Piye?
Wah, saking senenge rot singkokmu. Gadekke pekarangan tenan begini. Lah kok iso